bunga sosial loh. Oh, yang biru-biru sudah masuk, Bre. Yang merah belum keluar loh ya. Oh, yang merah belum ya. Belum. Mbok menuhoni bareng yo semoga abange maklupik ibu. Ana cah ana dene bareng. Iya, iya. Berarti nek naik klutik-klutik. Nek klutik ben itu lumayan 700. Eh ngono. Amin. Ketek kok engko ndelah leng jenjeni. Ya ini ben bahagia ngono kuwi. Ya wis. Ya ya ya. Jenjene kowe nanti. Tadinya aku lali janji ini enggak aslinya. Ramah aku lunga. Lunga rondina kerungo nek ndi kira. Nek pasar iso menggak menggo dalanmu ya. Oh no. Menggo iya pimpin utok aslinya. Tak kira Sri Minggat mau. Sri Minggat balik gondel becak. Engko to Mbak Sri Minggat metune rondo ya. Iki. Iya ora masalah. Nomor loro ini model ngeri asli. Maksudnya ukurane, Dik. Piro nomor 21? Nomor 21. Iya, ya wis. 21 pas. Kalian 34. Maka ya dilanjut ya. Pak E, dilanjut boten. Bos. Monggo dilanjutaken kae sak critan tok kok. Apa? Piye? Sing kepenak ki mulai. Apa le, Mas? Aku nyekenil ya wis ora masalah. Ya wis. Nggo mbok menawane ki bose ki munggah maklum kluk-kluk-kluk-kluk-kluk. Tak kon ngajengaken ngareng sak critan tok. Iya, sak critan nek mak nyuk. Nek ra metu sak crit ra enak. Ora biasane crit crot. Dikatokno tadi ini abdol ngono. Ngono. Kandhane. Monggo dilanjut, Dik. Ya. Jenjane kuwi nanti. Thank you.
Badhe wangsul. Nggih. Mbak cantik. Oh, pindah.